Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islami wal ihsan. Wa syarafa hadil ummah bisolati wa zakati wal haji wa tilawatil Qur'an wa siyami Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallah al-hadi maulal hannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh miftahu babil jinan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ulama anal kiram, para alim, para kiai sedaya ingkang rawuh, panjenengan mugi-mugi sehat walafiat, paringi panjang umur, rezeki halal barokah, putra putri soleh solihah, diparingi selamat dunya akhirat. Al-Fatihah. Para rawuh monggo angen-angen wonten dawuh salamatul insan fi hifdil lisan. Selamat gae wong niku tergantung iso njaga lesane. Lesan niku cilik, lemes, gak belunge. Sampeyan utik lak gak percaya. Lesan niku cilik, lemes, gak belunge. Tapi lak kadung ngomong luwe landhep tinimbang lading. Luwe landhep tinimbang pedang. Kabeh gegeran salam donya ni iku gara-gara lesan sing boten tanggung jawab. Maka nolak badhe ngomong kudu hati-hati. Niki lambe niki lho. Salamatul insan fi hifdil lisan. Selamat gae wong tergantung iso njaga lesane. Lah kula niki kuwatir lan wedi dhewe. Keranten kathah dawuh-dawuh ten kitab-kitab niku besok akhir zaman niku akeh wong pinter ngomong, akeh wong pinter pidato, akeh wong pinter ceramah, tapi kadang dhek gak cocok ambek ceramahe. Kadang kelakuane gak padha ambek sing diomong. No. Kadang-kadang tapi nggih wonten sing boten. Kadang wonten tiyang niku iso ngomong gak iso nglakoni. Kadang waktu ceramah niku isine kadang yo ngilokno rono, ngilokno rene. Makanya muga-muga dalu niki awake dhewe dikai selamat mbek Gusti Allah. Kula mboten badhe ngilokno sapa, tapi kula badhe njelasaken. Ndi sing bener, ndi sing gak bener. Kersane jenengan kali kula mboten kesasar. Krana akhir zaman niku akeh wong balik fakta. Ana wong salah dianggap bener. Malah ana sing bener dianggap salah. Niki sing terjadi di akhir zaman. Makanya Gusti Allah deleh anggota niki loro-loro. Ana kuping loro, tangan loro, sikil loro. Irung niku senajan siji tapi bolongane loro, beneran nih. Aurat niku ya loro, ana ngarep ana mburi, jenenge kubul ambek dubur. Kubul iku bolongan ngarep, dubur iku bolongan mburi. Mbok jenenge apa gak ngerti aku. Pokoke sampean anu dhewe. Dadi kabeh Gusti Allah nyiptakno loro, mripat loro, kuping loro, bolongane irung loro. Ana bolongan ngarep, ana bolongan mburi. Tangan kanan, tangan kiri, sikil kanan, sikil kiri. Cuma Gusti Allah ndadosaken lambe, ndadosaken lesan mek siji. Apa hikmahe?
wong cene gak kakean omong, cene gak kakean gedap, brus lumendahe sampean dikei lambe loro. Situ ae gak iso meneng apa maneh loro iso gantian. Lah makane hikmahe wong di akhir zaman ku lak gak perlu aja ngomong. Lak wis perlu ngomong sak perlune tok ae. Ngoten. Sakniki sing ngomong kula jenengan sing mirengaken. Nggih. Wis. Mugi-mugi sing kula sampaiaken iki bener-bener dadi ilmu sing manfaat lan barokah. Para rawuh ingkang mulya, Gusti Allah niku nyiptakno menungso niku makhluk paling sempurna. Krana lakot karomna bani Adam. Tiang lak wis paham ngeten iki wis gak kira rumangsa ngremehno wong liya. Karo kabeh dianggep mulya mbek Gusti Allah. Lakot karomna bani Adam. Nyektine teman-teman mulya akan ingsun Allah bani Adam ing menungso. Gusti Allah niku bener-bener mulyakno menungso, gak pandang bulu. Ayo lak jenengan mboten pertados. Dik segaran iki lho, dik segaran iki lho. Saking adile Gusti Allah gak pandang bulu. Kabeh niki makhluke pangeran lho. Sing apik, sing elek, sing dendeng, sing manut kabeh makhluke Gusti Allah. Coba jenengan pikir, kula tangleten jenengan. Dik kene iki wong gak sembayang dikei rezeki apa enggak? Kei rezeki. Sing salat ya dikei rezeki. Wong apik dikei rezeki, wong elek ya dikei rezeki. Wong iman ya dikei rezeki, wong kafir ya dikei rezeki. Enggak pandang bulu Gusti Allah. Sakniki nyun sewu. Sak elek-eleke wong sepurane sing dik kene sak elek ana wong Islam. Gak tahu sembayang. Gak tahu sembayang, gak tahu ngaji, tapi dhek Islam. Kula tangleten jenengan. Niki ajaran Islam nih. Kula tangleten jenengan. Ana wong Islam gak sembayang. Ngono iku lak mati niku gak disembayangi oleh wong gak? Lho kok gak jawab sampean? Rungono. Ana wong Islam, ana wong Islam. Tiang ini gak tahu nang masjid, gak tahu ketok sembayang, tapi Islam. Ngono iku lak mati gak disembayangi oleh wong gak? Kan mboten angsal. Masih kon gak sembayang lak mati ya tetep disembayangi. Urusan awakmu gak sembayang kan urusanmu ambek Gusti Allah, bener apa gak nih? Kan urusanmu ambek Gusti Allah, dudu ambek awakmu. Sing gak sembayang iku dosae urusane ambek pangeran, dudu ambek menungso. Niku jenengan kudu paham temriku. Tapi masih wong nggak sembayang tetap disembayangi. Lak mati tetap didusi beneran itu. Yo tetap dikafa. Nih terus ditahlili apa enggak? Apa krono menungso mul? Yo. Seumpama ono kethek iso sembayang ngono lak mati disembayangi apa enggak? Saged dipaham maksud kula? Apa krono kewan niku gak mulya kaya menungso? Saged dipaham gini iki. Saiki masih ono kewan iso maca Quran, ono manuk pinter maca Quran. Lah mati kira-kira disembayangi apa enggak? Ya ora. Apa krana gak mulya kono menungso. Lho saiki niku saiki ono wong mengklaim dirinya paling mulya, wong liya dianggap gak mulya. Niki luwih bahaya niki. Ono wong mengklaim dirinya mulya, nganggep wong liya ora mulya. Niki lebih bahaya. Padahal Gusti Allah lakot karomna bani Adam. Temriku sifatnya omong Gusti Allah mulyakno menungso. Sopo ae dimulyakno mbek Gusti Allah. Urusan besok wong iku elek apa apik iku urusane ambek Gusti Allah. Mungkin apa enggak? Mungkin apa enggak? Wong elek engko iso dadi apik mungkin apa enggak? Mungkin. Mungkin apa mboten wong apik iso dadi elek? Mungkin apa enggak? Mungkin. Lah ngoten niku jenengan ojo menghitopi wong elek terus elek. Bisa jadi wong elek dadi apik. Terus yo ojo mengunggul-unggulkan teman-teman. Bisa jadi wong apik iso dadi elek. Sik kula tempundi-pundi kula ngaji bahas masalah niki. Cene jenengan saged lebih hati-hati. Bu ana ustad nyolong pitik ngono iku dosa apa enggak?
Tapi niku ustad lho niku. Dosa nggih? Dosa. Saged dipaham ngeten iki? Nah, kula tangleten jenengan. Biyen lak ana wong tuwa ngepuki anak ngoten niku anake kepin dadi apik apa dadi elek? Apik. Ngoten wong tuwa lak ngepuki sak kereng-kerenge sik duwe rasa saken apa enggak? Saken. Kan ngoten nah. Mangke akhir zaman niku terjadi beda. Ojo sampai jenengan dadi wong tua ngepuki anak krono pegel nang anak, benci nang anak, duduk krono saken nang anak. Lah wong tua biyen sak pegel-pegeli sik duwe rasa welas saken nang anak. Makanya akhir zaman mangke ono wong tua mentoloh mateni anake. Nate mireng di berita? Nah. Ono kiai ngepuki santrine nate pireng? Niku sing terjadi di akhir zaman. Lah, sakniki Kanjeng Nabi niku betok akhlak sing gewageng saestu. Sakro kula. Akhlak niki sing betoh niku Kanjeng Nabi dadi contoh karo Kanjeng Nabi uswatun hasanah. Lah terutama di negara kita niki, kula niki masih elek-elek ngeten nggih. Nate kan kula niki ten Mekah, ten Medina, nggih waktu haji. Elek-elek ngeten niki kula ten mriku niku ping pisan tapi kula semerap akhlake wong Indonesia niku lebih baik dibanding negara-negara lintu. Terutama wong Jawa. Jawa niku apik. Dek ngarepe wong niku gak kenal niku lho sik amit. Nggih napa mboten niku? Nyun sewu ngoten. Niku wong Jawa. Wong kono masyaallah. Wong wiritan lho dicekel ndase dijulekno, dilangkai. Lho sampean rono lah gak percaya. Wong wiritan niku cekel ndase ngeten. Dikenekno terus dilangkai. Ya napa niku? Lah dek kene sida diantemi ngoten niku. Tapi akhlake wong Jawa nu apik-apik. Nglangkai gegere wong gak wani. Tang mriku wantun. Berarti kiai-kiai niku lokal jenengan top ngergani menung. Sik kula tanglet jenengan. Umpama ana wong tuwa dik ngarep lungguh, terus sampean mlaku dik ngarepe wong tuwa. Niku lak kebiasaan wong kene kan mesti amit ah. Sampeyan gak kira takon wong iku wong sapa, wong apik, wong elek kan gak tau takon. Senajan wonge dudu wong Islam, pokoke wong tuwek dihormat kan ngoten wae dhewe. Nah, niki lho. Makanya jenengan lak wis ngerti ngeten iki, nggih kulinakno menghormati wong liya. Ojo arep-arep jenengan kepingin dihormati. Tekok kene saged dipaham ngeten iki. Nah, makanya Ramadan ini kan belajar ngopeni awake bisa menghormati di bulan Ramadan. Kula winginane niku ngaji nerangaken bahwa Ramadan niku sampai kapanpun mulya. Dimulyakno gak dimulyakno tetap mulya. Ramadan niku mulya, cuma jenengan butuh memuliakan Ramadan. Ngoten? Lak Ramadan gak butuh dimulyakno, tapi jenengan butuh memuliakan Ramadan. Sik kula tanglet malih. Saman lak gak salat ngoten niku Gusti Allah rugi napa mboten? Gak rugi, sing rugi sapa? Kan awake dhewe. Lak jenengan mboten salat, sing rugi nggih sampean. Gusti Allah mosok rugi? Mboten. Gak ono critane Gusti Allah pegel terus leren dadi pangeran gak ono. Paham maksud kula nggih? Ah. Sakniki lak sampean gak poso, sing rugi Gusti Allah apa awake dhewe? Kan awake dhewe. Lah, lak jenengan wis paham ngoten niku, ojo sampe jenengan neliti wong liya, neliti awake dhewe dhisik. Kalau awake dhewe sing butuh. Urusan wong liya urusane dhewe ambek Gusti Allah. Saiki aku butuh nang pangeran. Aku butuh nang Ramadan. Aku butuh poso. Ngoten. Lah, sakniki sing kula bahas mriki. Akeh uang niki butuh tapi gak rumangsa butuh. Malah nganggep wong liya membutuhkan dhek, padahal awake niki sing butuh.
Kula ten putih-putih nyampe akhir niki. Sik. Lah Gusti Allah ancen gak butuh ten jenengan. Tapi jenengan butuh nang Gusti Allah. Ramadan niki gak butuh ten jenengan, tapi jenengan butuh ten Ramadan. Tapi lak padha menungso mboten saged. Jenengan niku wong butuh nang wong liya. Wong liya ya butuh nang jenengan. Akhirnya awake dhewe saling membutuhkan. Sik, kula ngaji ten mriki niku kula butuh. Kula hadir ten mriki kula butuh. Jenengan nggih butuh kula. Kula nggih butuh jenengan. Akhirnya loro-lorone padha saling membutuhkan. Paham nggih? Lah, saniki kata wong iku rumangsa dibutuhkan. Rumangsa membutuhkan dia. Akhirnya dhek sapenake dhewe karena rumangsa dibutuhkan. Rumangsa wong liya butuh nang awake. Niki bahaya niki. Sik, mali. Umpama ana pondok pesantren. Niki sing butuh niki pondok pesantrene apa santrine? Ayo. Santrine ya butuh, pondok pesantrennya ya butuh. Saiki lek ana pondok pesantren gak santrine ya apa? Gak payu. Sak kiyaine gak payu. Kula niki nate berurusan kalian kepolisian. Ternyata banyak ustadz kiai itu bermasalah urusan hukum. Dan kula nate, alhamdulillah lebih baik kula diarani daripada ngarani. Kula dianggap salah. Kersane sepenting kula mbuktekno kula mboten salah. Ngeten para rawuh, lek jenengan mboten salah mboten usah wedi. Depi mawon sepenting enggak salah. Lek jenengan salah ya wis ngaku yo salah. Lek anjen mboten salah mboten usah wedi. Kula nate berurusan kali kepolisian. Dan kula nate dilaporkan di usut masalah hukum sing dituduh noten kula. Nate kula. Ternyata pada waktu itu kata konco-konco kula sing profesine para kiai, penceramah ustaz tuh duwe masalah ngoten. Sampai kula duwe konco setunggal kena masalah. Lho kok Cak sampean kena masalah? Anu aku dilaporno wali murid. Apa ngene-ngene? Sampean nglakoni? Iya hilaf aku. Ya wis depono aku ngono. Akonono salah. Lah salah, akonono salah. Lah bener ya sampean bener gak usah wedi. Lah, temriku lah kula kalian jenengan temriki harus saling membutuhkan. Tapi begitu didepno ambek bab masalah ambek Gusti Allah, kabeh padha butuh nang Gusti Allah. Kula sing kula sesalno sak mangke ada beberapa oknum yang merasa dirinya itu dibutuhkan, merasa dirinya itu untuk dibutuhkan wong liya, rumangsa wong liya membutuhkan dia. Tapi lak jenengan pikir saestu, asline awake dhewe ini padha membutuhkan. Sing kono ya butuh awake dhewe, sing kene ya butuh kono, saling membutuhkan. Kecuali ancen urusane ambek Gusti Allah, ambek Ramadan beda. Makanya ojo sampai ngremehno. Lak wong ngremehno mesti gak selamat. Tak critoni titik ae, tak critoni. Biyen niku wonten tiang Majusi. Majusi niku tiang nyembah geni. Wong lak nyembah geni niku berarti wong Islam napa duduknya? Kan duduk wong Islam, wong nyembah geni. Geni itu disembah. Tapi aneh, ketika tiang niki mati, wong sing nyembah geni niki mati, niku para wali niku diketoki kabeh. Wali temenan lho, duduk wali-walian. Saiki akeh mutawali. Duduk wali ngaku-ngaku wali. Kata saniki, akeh wong ngaku-ngaku dadi wali padahal duduk wali. Niku kata. Sampeyan aja gampang percaya mbek wong sing senengane ngaku-ngaku niku. Lah, kata wali ketok tiang Majusi ternyata wonten di surga. Kok aneh ya? Ana wong Majusi, wong kafir nyembah geni mati. Tapi para wali diketoki ana di
swarga. Bahkan ono para wali itu sampai takon ndek jerone ngimpi niku. Ngimpi niku lak sing ngimpi nabi wahyu mesti bendere. Lak sing ngimpi wali namine ilham. Akeh bendere. Cene jenengan ro bedane. Lak sing ngimpi nabi napa namine wahyu. Lak sing ngimpi wali namine ilham. Lak sing ngimpi jenengan niku isyarah. Iso bener iso enggak, tapi akeh gak bener e. Ngoten to. Aja rumangsa bener. Aku wingi kok ketemu Sunan Ampel, alah duduk. Wis aja gampang percaya nang impen sampean dhisik. Niki wali ngimpi ketemu wong Majusi di surga. Lah sing diimpeni duduk wali siji. Wali dik darane ku diimpeni kabeh. Berarti ngimpine ilham. Bener. Ditakoni wong Majusi niku. Loh, sampean lak wong Majusi nyembah geni wong kafir. Enggih. Lah kok ono di surga? Ceritane ngeten. Nggih, waktu wulan Ramadan lah niki ceritane. Waktu wulan Ramadan anak kula mangan dik njaba. Mangan dik latar ngoten lho, dik teras ngoten lho. Anak kula mangan dik njaba. Lah usume wong Islam poso. Kali kula seneni, kula sereten lebet. Kula gepuki anak kula niki. Leh, kon gak ro wong Islam padha poso. Kon kok enak-enakan mangan dik njaba. Mbok hormatono leh ngono. Iki bulan Ramadan. Wong Islam lak wulan Ramadan padha poso, genok sing mangan ngenteni engko maghrib. Lah kok kon enak-enakan mangan dik njaba iku lho. Gak ngergani blas kon niku. Gak menghormati blas kon. Lare niki diseneni digepuki. Padahal iku wong maju si. Gara-gara niku, gara-gara apa? Gepuki anake? Mboten. Gara-gara nyeneni anake? Mboten. Gara-gara napa? Menghormati Ramadan. Menghormati wong sing poso. Gara-gara niku Gusti Allah merintah malaikat Jibril. Jibril, wong iku lak wis wayahe mati dicabut ambek malaikat Israel tuntunan maca syahadat. Gara-gara menghormati Ramadan, gara-gara menghormati wong sing poso, wong Majusi, wong kafir oleh iman waktu mati melbu Islam langsung dilebokno swarga. Saged dipaham niki? Lah, sampeyan pikir nih, lah wong kafir menghormati wong poso, menghormati Ramadan oleh hidayah mlebu Islam. Sing kula kuwatiraken lak dimafhum khulafa. Napa? Ana wong Islam gak gelem menghormati. Kula tanglet sing biasa rokokan dik njaba ku sapa? Oh, kebul dik njaba niku lak Ramadan. Wong Islame dhewe. Lho lak wong kafir menghormati wong poso, menghormati Ramadan oleh hidayah mlebu Islam. Kula kuwatir ana wong Islam gak gelem menghormati Ramadan, gak gelem menghormati wong sing poso, waktu mati imane dijukuk. Ngono lho. Paham maksud kula? Nah, makanya wong wedok lah udur. Wong wedok kan biasanya kan wonten gak poso ya. Niku lho metu caose niku lho. Sampean masih haram poso oleh gak poso oleh mangan. Ojo sampai jenengan mangan di ngarepe wong poso senajan niku bojone dhewe. Ya apa Bu, saged dipaham niki. Sing gregetno winginane kula ditangleti ngeten. Gus, poso beduk iku angsal lah. Iki gregetno maneh niki. Padahal poso niku min tulu il fajri sodik ila ghurubi samsi. Poso iku dimulai tekok subuh sampai maghrib. Poso beduk iku poso kanggo mblajari arek cilik sing gurung wayahe wajib poso. Tapi niku diganjar krana kelakuane apik, muruki arek poso beduk senajan poso beduk ku gak ono. Tapi krono diurui akhirnya arek gelem poso.
niki ya oleh ganjaran, tapi duduk diarani poso cara syariat. Niku cuma belajar. Khusus arek cilik sing gurung wajib poso. Lah iki sing brengosen poso bedhug kare. Lak ngregetno nih. Malik, rungokno niki, rungokno penting nih. Jaman jenengan kali kula cilik biyen niku iso salin klambi anyar lak ngenteni riyaya to. Nah, lak gak riyaya kan gak tuku klambi anyar. Lak sakniki iso online. Masih gak riyaya ya tuku klambi anyar. Cuma ngeten maksud kula. Lah ono wong iku gak poso. Gak tahu traweh. Gak tahu tadarus. Terus melok tuku klambi anyar. Niku duwi isin apa rai gedhek kira-kira? Sik ta lah. Sampeyan aja goleki tanggane kok iki. Lah biyen gak poso isin tuku klambi anyar. Makane arek cilik ambek wong tuane dibelajari poso bedhug cek ne duwe riyaya. Kan ngoten nah. Poso kok gak poso gak tak tukono klambi. Dadi tuku klambi anyar dhisik ngenteni poso wong. Lak wis poso baru ditukokno klambi anyar. Gawe klambi anyar pede wong duwe riyaya wong poso. Lah saiki trawe ora. Poso yo ora. Melok tuku klambi anyar. Nunut apa enggak niku? Nunut. Engko golek ono dik segaran iki ono apa gak model kaya ngono iku. Nah, sampean kudu izin. Berarti sampean gak duwe hak gawe klambi riyaya. Kula mboten ngomong gak duwe hak klambi anyar lho. Gawe klambi anyar di waktu riyaya niku gadane wong sing duwe riyaya. Sapa wong sing gelem poso, gelem traweh, gelem tadarus. Sampeyan nek kepengin klambi riyaya ya kudu poso, kudu traweh. Lucu, poso ora ngecat omah. Oh ini adane wong apa ae. Lho nggih kadang-kadang kan ngoten. Wah omahe dicet kok ya tapi ora tahu poso. Daruse enggak, traweh ora, kudu isin. Ngoten. Lah kadang wong niki gak duwe isin di akhir zaman niku. Makanya ana beberapa keterangan sing mangke di akhir zaman bakal dipendet ambek Gusti Allah. Niki jenengan lebetaken ten jero mana. Besok niku bakal dijukuk niku nggih menika barokah. Barokah dik bumi iki wis dijukuk. Makanya kata wong duwe sawah akeh, duwe tegal akeh tapi sik gak cukup ae. Krana gak barokah mulai dijukuk. Nyambut gawe mawon kadang bayaran akeh entek ae. Ngoten nggih. Wis mulai dijukuk. Barokah wis mulai dijukuk. Kono apa? Saniki akeh barokah gawe bisnis iku apa? Apa sih mboten didol sak mangke? Lho nggih, suwukan ae didol kok. Lho sampean gak percaya. Suwukan iki lho didol. Ana wong njaluk suwuk sak sebulan 50.000. Padahal ku abape ora karu-karuan. Padahal barokah nu gak kena didol. Digoleki, dijaluk, dikekno kan ngoten nah. Ora nih. Hati-hati lho. Saiki akeh wong niku dodol barokah. Dodol donga. Lak jenengan nyuwun donga ten kiai, terus sampean nyalami kiai gak masalah. Kan ngoten nah. Nyuwun barokah donga yai. Ana apa? Anak kula badhe ujian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mari terus sampean nyangoni kiai ini gak masalah. Sing bermasalah niku ngeten lho. Nyuwun pandungane yai. Anak kula badhe ujian yai. Mugi-mugi lulus. Siapno 500.000 ya. Siapno 500.000. Engko tak dungani. Cekne awakmu sukses. Cekne anak-anakmu iso lulus. Niki berarti kan dodol donga. Dodol suwukan. Hati-hati lho. Nggih sami kali ngaji ngeten iki lho. Gus kula undang ten sekarang acara penutupan ngono. Siapno sangune sakmene ya. Berkate ya. Niku mboten kenging lho ngoten niku. Kudu lillahi ta'ala, tapi sing ngundang ya kudu ngerti. Kudu ngerti. Lah sing ngundang gak ngerti ya remek wong. Sebutan sing kana. Kula nate ngoten niku, ngate.
Nggih mboten pegel mboten, tapi kok nemen-temen ngoten niku. Apa anjen disengaja apa enggak nate kula ngoten niku. Bahkan itu tempat terjauh lho, luar kota lho kula niku. Wis kula nggawa supir, sepurane lho nggawa supir. Lah luar kota niku mesti kalong napa? Kalong tol, kalong napa maneh? Bensin, terus gurung ngingoni sing ngetutno niku. Ya lak sing ngetutno mek siji, lak telu. Nah, mesti butuh mangan apa enggak? Butuh mangan. Mari dek teko ngene. Wah, gedeng-gedenan pengajiane. Panggungnya luwih gede teko iki, sampean bayangno sangune pira. Luwih gede teko iki kok anune. Panggunge. Lah iki kan gak tapi gede tadi ya gak masalah. Waduh. Wis mari lho, saestu nih sampean tang letakan wis mari. Yai matur nuwun rawuh Yai nggih perjuangan niki Yai nggih sing bales Gusti Allah. Oh nggih. Luar kota lho niki. Gak oleh apa-apa. Pegel gak oleh. Nelongso gak oleh tapi kok nemen-temen. Lho gak masalah, sing bermasalah nalika awake dhewe didol, ngedol niku bahaya. Apa maneh dimakelari. Duh. Sing ngundang aku kok pareding mbek aku lho ya. Bahaya niku. Lah, pun balik ten pembahasan. Jenengan cekne saged pahamane. Ternyata tiang Majusi niki menghormati. Lah apa wong Islami dhewe kok gak gelem menghormati. Akeh mangke muncul di akhir zaman wong sing seneng dihormati gak gelem menghormati. Maka not barokah dicukup. Asale dhek niku mandi ucapane, asale mandi sebulane krana dodol akhire gak mandi. Mek oleh gebyare tok tapi gak mandi. Karena barokah wis dicukup. Kadang nandur sembarang kalir panen gak ono hasile, kurang barokah. Malih besok bakal dipendet sifat adil. Sifat adil itu bakal dipendet besok di akhir zaman. Saniki pun muncul. Sing ketok salah nih lho sik dibebasno. Sing ketok salah nih lho gak diproses. Malah sing gak salah malah diproses. Sing bener malah dianggap salah, sing salah dianggap bener. Sifat adil wis dicukup sama. Makanya Gus Dur biyen nate ngomong ngomong ngeten. Ayo membela yang benar. Ojo membela yang bayar. Sampai Gus Dur nanti ngomong bangsa ini pengecut. Kenapa Gus Dur bilang bangsa ini pengecut? Bangsa ini pengecut dan penakut. Apa kok diarani penakut? Karena gak gelem memproses orang yang bersalah. Sing salah dijarno. Karena ada sesuatu. Niki sing terjadi sak mangke berarti dawuh niki pun wujud. Sifat adil niku wis dipendet ambek Gusti Allah. Kata kasus-kasus mboten mantun niku kata. Wis ana bukti, ana saksi, wis jelas niku. Tapi yo gak diproses. Sifat adil wis dipendet. Barokah wis dicukup. Sifat adil wis dicukup ambek Gusti Allah. Niku sing terjadi sak mangke. Malih mangke sifat rahmah dipendet. Apa welas asih. Wong sakniki padha mentolo-mentoloan lho sakniki. Wis gak duwe rasa saaken. Kadang nyun sewu. Wong sing bener-bener membutuhkan pertolongan gak ditolong. Malah wong sing wis mampu niku sik ditolong. Sing gak mampu malah gak ditolong. Makanya ten fikih niku ana hukum ngeten, ana hukum ini. Ana hukum nalika wong salat berangkat nang masjid dihukumi haram. Berangkat nang masjid dihukumi haram, salat dihukumi haram. Niku teka-teki ten fikih. Sapa niku nalika ana wong nang masjid, berangkat nang masjid nglewati sungai. Di sungai ana wong kedelep. Ngene lho. Wong kedelep iki njaluk tulung.
Lah sampean kate nang masjid perlu salat jamaah. Tolong Ustaz, tolong. Sik entenono tak sembahyang dhisik. Kira-kira mate apa enggak wonge? Lah sampean nerusno nang masjid, nerusno sembahyang nang masjid hukume haram. Luwe apik nulungi wong kedelep. Paham maksud kula niki? Wong sakniki aja kate nang masjid. Posisi wong ngene ku gak duwe kesibukan lho, kadang gak gelem nulung wong. Ngomongnya urusane dewi-dewi, jelunguk cene jelunguk, mate cene mate, gak ngurus aku. Sakniki ngoten tiyang niku. Sing ditulung tertentu. Sing ditulung tertentu. Sing iso ngopeni dheke, sing iso bayar dheke, sing iso njunjung dheke niku sak mangke. Makanya sakniki kata tiyang tertipu. Tiang tertipu niku bahaya lho, gak krasa lah awake dhewe ne kebojo. Sing dinut ternyata sing dinut gak bener, bahaya nih. Diakoni ternyata sing diakoni keliru, wah bahaya nih. Hati jenengan. Sifat barokah wis dijogo mbek pangeran. Sifat adil wis dijogo mbek Gusti Allah. Sing nomor 3 sifat rahmah, welas asih wis dijogo, mentolo samangke. Lho nggih saestu. Lah biyen niku ana wong anu titik wis ditulung sakaken. Makane dek hukum fikih niku nalika kepengin nulung gak oleh ndelok wonge. Tak ulangi, lak nalika kate nulung gak oleh ndelok wonge. Artine sapa? Deloken sapa wae sing kudu ditulung. Sampeyan nalika ana wong tiba teko sepeda kepreset grodak langsung tulungan, gak usah didelok sapa sing tiba. Ngoten maksudnya. Lak jenengan delok sapa sing tiba, pas sing jenengan tulung iku gak cocok kali jenengan, sampean gak sida nulung. Percayalah. Dadi lak ana wong tiba grodak moro-moro tulungan wis oleh ganjaran sampean. Lak sampean delok wonge sing tiba gak sida nulung. Barang diinceng bekase mantane gendakane bapak ya arek. Ayo apa kira-kira? Dijarno apa ditulung? Nyonyor aku ngono. Gak sida nulung lah. Kanjeng Nabi niku nate nulung tiang sing dolimi dheke nate. Ngeten, tak critani titik. Nate Kanjeng Nabi niku berkunjung ten putune Hasan Husain. Lah begitu melebet Hasan Husain niku nangis. Apa Fatimah anakmu? Keluwen Kanjeng Nabi dereng dahar. Lho kok gadike emangan mboten wonten sing didahar Kanjeng Nabi. Nika Sayyidina Ali tasik medal pados rejeki. Putune Kanjeng Nabi keluwen. Ayo. Sampean tahu keluwen. Keluwen genok sing dipangan lho. Lah sampean tahu keluwen duduk genok sing dipangan, ancen telat mangan. Kurang sih. Niki genok sing dipangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ya wis entenono. Medal Kanjeng Nabi. Medal iku ana wong niku nyiram-nyiram kebun kurma niku. Terus Kanjeng Nabi mlebet. Ternyata niku duduk wong Islam. Wae wong Nasrani. Kanjeng Nabi langsung, "Pak, butuh penggawean kula. Wonten penggawean sing kangge kula kerjaken." Ana siramono wit kurma iki nimba dik sumur iku. Kon sak timba takei kurma 3. Sak timba kurma 3. Kongkon nyirami kurma niku. Akhirnya Kanjeng Nabi nimba banyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Barang wis oleh timba sangang timba, pedhot timbae. Krana rantas pedhot. Sing duwe enggak mau terima, enggak mau tahu. Kanjeng Nabi diseneni, dikaplok. Nyambut gawe goblok, kaplok, ceplok. Kanjeng Nabi gak bales. Nggih pun kula jenengan lereni mboten napa. Wis gak usah nyambut gawe ngrusak kon sampean. Iki bayaranmu. Berarti kurma sak timba 3. Kanjeng Nabi nimba ping 9. Berarti 3 ping 9 pira? Pira jumlahe kurmae?
gawa mulih wek Kanjeng Nabi. Pun dugi ngriya Kanjeng Nabi, Fatimah, ndi anakmu mang? Gini, lho dipangku wek Kanjeng Nabi, Hasan Husain, didulang kurma. Fatimah dikek iki pangan. Ayo dipangan bareng-bareng. Wong Arab niku mangan kurma telu wis wareg. Lak wong segaran gak wareg. Masih 1 kilo gak waras. Wong kula lunga haji niku dikei roti sakmono gedene sik gak wareg, lah gak sego gak wareg. Ah, pun setelah kejadian niku ana wong liwat ngono. Loh, sampean mang ana masalah apa mbek tukang nimba? Wah, timbaku dirotono, putul. Anjen wis putul tampari anjen rantas. Ya anjen tak kaplok wong aku jeragan kok. Kon gak ngerti sapa sing kon kaplok mang. Sapa? Muhammad Rasulullah. Lho sing terkenal wonge Al-Amin. Wonge iso dipercaya sabar. Mangkano tak seneni kok meneng ae. Mangkano tak seneni tak kaplok kok gak bales kok meneng ae. Wong akhlake apik wong. Waduh, bingung Abang Ireng. Ya, bingung. Ya apa aku kira-kira di sepuro apa enggak? Ya njaluk sepuro. Lak sak ruku Muhammad iku nyepuroan. Waduh izin aku, gak usah izin. Akhirnya ki ambek pun jukuk lading, tangan sing damel ngaplok Kanjeng Nabi diketok. Diketok dhewe. Aku izin tangan niki tau nempeling Kanjeng Nabi. Niku tiyang Nasrani lho. Jadi tangannya dhewe diketok kenapa? Izin mari nempeling Kanjeng Nabi. Tapi tetep badhe njaluk sepuro. Jadi tangannya sing diketok ini digawa. Getine netes-netes. Melaku marani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi di dalamnya Siti Fatimah. Bengok-bengok di njopo. Ya Rasulullah, ya Muhammad, ya Rasulullah. Siti Fatimah nginceng. Ya, kok ono wong aneh. Tangannya putul. Getine netes-netes niku. Kanjeng Nabi wonten tiyang aneh madosi jenengan. Sopo Fatimah? Mboten ngertos. Rupane tangannya putul Kanjeng Nabi. Kaget Kanjeng Nabi. Iya, anakmu pangkun. Diparat. Loh, iki lak jeraganku. Jeragane. Loh, wonten napa jenengan? Napa jenengan? Bayangno niku. Lak sampean kan sida murang-muring. Wonten napa jenengan? Ngapunten Kanjeng mboten semerap lak jenengan niku Kanjeng Nabi, mboten semerap jenengan niku Muhammad, mboten kula mboten semerap Kanjeng Nabi. Ngapunten tangan niki pun sembrono ngaplok jenengan. Oh, mboten napa kula sing salah. Sanes jenengan, kula kan anak buah jenengan, kula kan burune jenengan, kula sing ngrotono sing medhokno tali. Mboten Kanjeng Nabi, taline ancen wayahe pedhot ancen ngoten. Kula nyuwun sepunten Kanjeng Nabi, nyuwun sepunten. Kula lha napa tangan kula kethok Kanjeng Nabi mboten pantes ngaplok jenengan. Lho aja ndolen nang awake dhewe. Niki lho, Kanjeng Nabi dipasang disek-usek tok ngeten iki, disebul balik. Percaya kula Kanjeng Nabi. Mukji gak kaya saiki ceritane sak langit gak ono buktine, ceritane tok. Lho sakniki kan kata tiyang cerita kaya yo kuaroma diceritakno. Iso ngene, iso ngene, iso ngene. Lah Kanjeng Nabi kan mukjizat. Tertulis di hadis. Akhirnya mlebu Islam. Wong sing nempeling Kanjeng Nabi malah ditulung. Coba lah sampean dadi dokter atau dadi dukun njaluk tulung pas sing iku sing mari nempeling sampean ya apa kira-kira? Wis malah diketok pisan, dibosok pisan ngono. Lho nggih saestu. Lah ana perkara ketoke elek, ketoke niku gak apik, tapi kangge sampean sae. Gak percaya. Ngeten. Lak ten hadis itu kan wong medhit itu kan mboten sae kangge jenengan. Sampeyan sing digoleki kan wong loman. Nah. Tapi wong medhit itu perlu kangge jenengan. Rono dawuh tu'ti maharomaka. Lak sampean kepengin dadi wong apik, kepengin dadi ahli swarga, tu'ti maharomaka. Sampean kudu golek wong medhit lomanono. Niku ngelomani wong medhit niku akhlak utama. Jadi ngelomani wong medhit, lak loman nang wong loman kan biasa. Niki mboten wong medhit di lomani. Lak sampean kepingin ero asline lomane jenengan, kudu praktek nang wong medhit duduk nang wong loman. Jadi mulai meneh kudu golek wong medhit. Sampeyan nak wong medhit sampean lomani, berarti sampean loman temenan. Rata-rata wong-wong kan mboten.
Sing dilomani ya wong loman. Coba lah sampean ngelomati wong medit. Maksudnya wong medit nang sampean, duduk nang wong liya nang sampean. Lah nang wong liya karwane wis. Wonge medit nang jenengan. Ono apa-apa sampean njaluk tolong gak tahu ditolong, utang gak tahu dikei. Pokoke medite pol jenengan. Begitu wonge butuh jenengan, jenengan gampangan. Ngoten maksudnya. Iso apa enggak, men? Meni golek ana wong ngono iku. Mano perlu golek wong ngoten niku. Tuktima haromaka. Niku kadang awake dhewe membutuhkan wong koyo ngoten niku. Terus malih iso nyepuro wong sing dolim ten panjenengan. Wong sing salah ten jenengan, wong sing ngeleki ten jenengan malah jenengan sepuro. Malah jenengan sepuro tanpa wonge njaluk sepuro. Dan wong elek iku diapiki niku angel. Lah wong apik ten jenengan terus sampean apik kan biasa ya. Ono wong apik ten jenengan terus jenengan apik nang oh biasa. Sing angel niku ono wong elek sampean apiki. Berarti jenengan apik temenan. Makanya mulai meneh kudu golek wong elek. Cekne sampean iso ngapiki. Lak sampean ngapiki wong apik, oh gak takon aku. Aku ya iso. Tapi lak sampean ngapiki wong elek luar biasa. Berarti sampean apik temenan. Padha mbek wong dolim ten sampean tapi sampean nyepuro. Sampean bebasno kesalahane. Coba nih, golek wong dolim sing ten jenengan tapi sampean nyepuro nang wong iku. Golek wong elek ten jenengan tapi sampean apik nang wong elek iku. Golek wong medit tapi wong iku sampean lomani. Sampean lah iso bener-bener apik temenan. Tapi lah iso. Lah jan iso ngomong nang aku tak belajar. Masalah aku dhewe ya ora iso. Lah ketemu kudu njotos ya kok. Lah niku lah urusan pribadi kalian jenengan. Sing bahaya urusan mbek wong akeh. Sakniki ana wong iku nggawe karepe dhewe. Wong kudu manut nang rono kabeh. Kudu percaya nang rono kabeh. Omonge kudu dinut kabeh. Omonge kaya-kaya paling bener. Kathah model kaya ngoten iki. Wong lak gak percaya disabda kabeh, disumpah kabeh. Malah dianggap kok kualat, gak oleh ngene, gak oleh. Niku pun kathah sama iki. Makanya jenengan niku melok kiye-kiye sepuh mawon. Pun oleh-oleh saking kula, oleh-oleh saking kula. Kula tanglet jenengan. Apa sih sampean dikongkon poso? Coba apa awake dhewe kok dikongkon poso? Karena ngene. Sampean kudu ngerti onderdil. Menungso niku onderdile kathah. Ana bodi, ana mesin ngono. Lah sing termasuk jeruan iki golongane mesin. Sing njaba iki golongane bodine, ana tangan, ana mripat, ana kuping ngono. Lah jerone niki ana komponene. Di antarane nggih akal, ati, roh, nafsu niku komponene menungso. Sing ana dik jero. Kula mboten badhe nerangno kathah. Loro mawon sing kula terangkan. Gusti Allah sakderenge ndadekno menungso niku gawe komponen sing komponen mangke dilebokno ten jero. Pertama Gusti Allah ndamel akal dhisik. Akal lu diciptakno Gusti Allah. Sing badhe didelek ten jenengan akal. Mantun dadi dites. Diceluk akal. Akal akbil fa akbil. Adbir fa adbir. Akal lu ditimbali ya moro, dikongkon ngalih ya ngalih, manut. Terus ditakoni akal. Jawabnya pewenak. Hei akal, dalem Gusti, man anta wa man ana. Sopo kon, sopo aku. Jawabnya akal ngeten. Ana abduka dhaif wa anta rabbi. Lak diterjemahno bahasa mriki, kula kawulane jenengan sing lemah, jenengan pangeran kula. Ana kulae lho nggih. Kula kawulane jenengan sing lemah, jenengan pangeran kula niku jarene akal. Lulus ya wis pasang di jerone menungso, akal niku. Baru Gusti Allah nyiptakno nafsu. Lah, nafsu sing ana dik sampean iki. Niku begitu diciptakno dites sampai Gusti Allah.
Nafsu, rene gak gelem melengos. Mecucu wae nafsu iki, grewegetno. Diceluk gak moro. Kongkon ngaling ngetan, kongkon ngetan ngidul. Terus ditakoni, ya wis ngene tak takoni. Man anta wa man ana, sapa kon sapa aku? Jawabe ngeten. Ana anta sampean aku ngono re. Grewegetno nafsune. Aku sampean ngono. Ngomong nang sing nyiptakno lho ngoten. Ngomong teng Gusti Allah nafsu sing ten jero sampean. Ana anta aku sampean. Wah akhirnya mbek Gusti Allah dilebokno neraka jahanam disiksa 100 tahun. Dadi nafsu sing ana ning jero sampean tau disiksa. Begitu mari disiksa ditokno jawabe no. Sapa kon? Sapa aku? Pancet. Ana anta. Aku sampean. Sampai ping 3 lho. Sing terakhir plus gak dikei mangan, gak dikei ngombe. 100 tahun nafsu. Gak dikei mangan, gak dikei ngombe. Makanya sing garai Bronto napa sih? Bronto niku apa ya bronto? Ya bronto. Bronto kepingin mangan, kepingin ngombe lah teko nafsu ah. Gak dikei mangan, gak ngombe. Disiksa gak dikei mangan, gak dikei ngombe 100 tahun. Baru dintas lho baru iso ngomong ngene. Sapa kon sapa aku? Jawabe nafsu. Anta abdun wa anta rabbun. Mek ngoten tok. Aku kawula jenengan pangeran. Beda mbek akal. Akalan aku kawulane jenengan sing lemah, jenengan pangeran kula. Lah nafsu mboten. Aku kawula jenengan pangeran, duduk pangeran kula ngono re. Tapi kan wis jawab. Gara-gara gak dikei mangan gak ngombe, aku kawula jenengan pangeran. Lah nafsu niki dadi sasarane setan. Mangkano setan niku mesti membisikkan nang nafsu. Maka Nabi Adam biyen niku sampai mangan buah khuldi gara-gara digodha setan sing diidik-idiki nafsu. Nafsune Nabi Adam kepingin mangan buah khuldi. Mangkano nok hukum wong berbuat maksiat itu gara-gara nafsu. Tapi ojo sampai berbuat maksiat gara-gara sombong. Karena sombong itu sifatnya setan. Ngeten. Sampeyan lah maksiat gara-gara nafsu, insya Allah di sepuro. Insya Allah di sepuro. Karena apa? Nabi Adam itu mangan buah khuldi gara-gara nafsu. Kepingin mangan buah khuldi. Tapi lah gak ditobati bahaya. Tapi lah jenengan maksiatnya gara-gara sombong, angel di sepuro. Koyok dening iblis. Iblis itu kan rumangsa luwih hebat, rumangsa bener, ngremeno wong gak gelem nyepuro, gak gelem njaluk sepuro. Niku iblis. Makanya kalau nate matur, kesalahane Nabi Adam mek siji. Apa? Mangan buah khuldi. Tapi Nabi Adam di sepuro. Apa? Rumangsa bersalah, gelem jaluk sepuro, gak gelem nyalano sapa-sapa. Tak ulangi. Rumangsa bersalah, gak gelem nyalano sapa-sapa, gelem jaluk sepuro. Niku Nabi Adam. Lah iblis mboten, sombong iblis. Iblis niku sampai sama kayak dilaknat. Apa? Krono rumangsa gak salah, nyalano wong liya. Kan sing disalahno Nabi Adam gara-gara Adam iki ngono. Tur iblis gak gelem njaluk sepuro niku gara-gara rumangsa bener, gak rumangsa salah, nyalano wong liya, gak gelem njaluk sepuro. Dik segaran sapa ae masih kiai ya, masih ndek pondok. Lah rumangsa bener gak ono bedane ambek sampean kok gak wani ngomong ya. Lak rumangsa bener, gak gelem njaluk sepuro, senengane nyalano wong liya, gak ono bedane ambek ngomong sing banter bles ngoten. Cene krungu wonge ngoten. Lah niku gara-garae. Maka nafsu niku ambek Gusti Allah disetel, ya apa sekirane iso tunduk jenengan dikengen poso. Cekne nafsune tunduk. Maka lan jenengan belajar fikih, saum mbek siam niku masdar nggih. Masdar soma yasumu sauman, soma yasumu siaman. Maknane saum iku maknane imsak, maknahuma al imsak. Apa imsak niku nyengker. Nyengker niku nahan.
Nahani ku ngempet. Sampeyan lak kepingin sae posoe kudu iso ngempet. Kula tangleten jenengan. Kula yakin jenengan saged. Seumpama Ramadan sampeyan luweh. Terus moro-moro ono soto, ono bakso, ono gulai. Sampeyan kuat ngempet? Nemen temen sampeyan niku. Sik ta lah, jujur. Lah kula yakin jenengan saged ngempet niku. Awan-awan sampeyan poso, terus luwe Ramadan iki. Dek kono ono panganan enak-enak. Kira-kira kuat ngempet? Kuat. Sing dek kene kuat, sing kono gak kuat. Sampean awan-awan panas-panas ngewelak. Ono es, ono seger-seger. Kuat ngempet? Kuat. Kula yakin. Tapi lak niki mbuh sampean. Kira-kira sampean biasae dek liyane Ramadan, terus mlebu Ramadan. Wis kulino sampean lak ngobrol-ngobrol nggunem uwong. Terus ngempet gak nggunem uwong ku kuat apa enggak? Saulan ae. Saulan gak ngerasani wong ngoten kuat apa enggak ngempet? Ah, sik rungokno niki. Tak kei cara jenengan cene slamet. Ono ngerasani gak dosa, enak apa enggak niku? Ah, ono ngerasani enggak dosa. Wis sampean tuwa-tuwa no masih 5 jam gak dosa. Apa sampean lak kepingin ngerasani wong gawe tombo kepingin. Wong ancen biasane ngerasani, tapi ki wulan Ramadan garai engko ganjarane entek. Cene gak dosa ono carane. Sampeyan lak kepingin ngrasani gak dosa, iku carane gak oleh ngajak wong. Dadi lak ngrasani gak usah ngajak wong. Lho terus ya apa? Ya mlebu kamar ngadep kaca. Wis rasanono ambek rai sampeyan niku wis. Masih 5 jam ora apa-apa niku. Kan gawe tombo kepingin wong. Gawe tombo kepingin. Sami kali ngeten. Suudon niku kan dosa. Senajan bener, suudon nyongko elek wong lho. Nah niku dosa. Lan sampean lak suudon ganjaran poso sampean entek. Tapi ono suudon gak dosa, wonten. Ya apa carane? Ojo sampai diceritakno. Ojo sampai diomongno, menengo ae selamat sampean. Suudon gare dosa nu diceritakno. Utawa gak diceritakno tapi ditulis di status. Padha ae. Nah, sami niku iri hasud dengki niku dosa. Ono iri gak dosa, wonten. Iri sing gak dosa niku ambek dosa beda. Lak gak dosa ngeten. Ya Allah wong iku tuku kendaraan maneh. Mandar aku ya iso tuku kendaraan niku mboten dosa. Paham niku? Nah, lak ngene dosa. Ya Allah wong iku tuku kendaraan maneh. Mandar ilang kon kendaraanmu. Nah, niku sing dosa. Paham maksud kula? Lah jenengan iri kepingin gak dosa, ojo duwe niat arep-arep nikmate wong liya ilang. Saged dipaham niki? Nah, pun niku oleh-oleh kali saking kula damel mangke posoan. Lak sampean badhe nglampahi napa mawon sing elek jari kita fikih. Gunemoh ping 3 dik jero ati utawa dik lesan. Ini imun aku iki poso. Kate ngakali wong ya Allah aku iki poso. Kate ngilokno wong ya Allah aku iki poso. Insyaallah selamat. Paham jenengan? Sopo ae sing melanggar teko aturan iki senajan dhek wis duwe predikat kiai, ustad, Gus, Habib, sinten mawon berarti sik dereng sae. Kok poso kok ngamuk ae. Mas yo duwe predikat wong suci tetep mboten sae. Paham maksud kula? Masih kiai ya kok sik ngakali ae yo duduk apik berarti. Pokoke poso kudu ini imun. Dihindari hibah, goro, sum'ah, dihindari sedaya. Cek nih ganjarane wutuh. Maka no ngempet gak mangan gak ngombe kuat. Tapi jarang wong sing kuat ngempet meripat, ngempet lesan, ngempet kuping. Niku jarang sing iso. Sampeyan sanggup kuat tak gak ndelok HP saulan? Aduh, ra iso.
Mas yo kiai lak duwe HP gak maksiat gak iso. Krono sing ana di HP ku gambare yo macem. Macem apa maneh duwe akun TikTok. Waduh kadang ana wong wedok kutangan tok. Gak didelok iku ketok, didelok iku dosa. Dihindari metu maneh, dihindari metu maneh. Akhirnya sumpah ora kate ndelok HP saulan, nggo mari riyo tak buka maneh, kira-kira kuat ngempet apa enggak? Padha mbek aku. Lah iso jenengan dihindari, cekelen gawon gunakno HP sampean, begitu ono gambar video sing gak apik ndang diliwati. Ngoten lho maksud kula. Ono maneh diliwati maneh, diliwati maneh, diliwati. Insyaallah selamat. Mugi-mugi niki dadi sangu jenengan. Ramadan diparingi sehat, Ramadan diparingi nutuk, sampai akhir Ramadan, sampai riyoyo jenengan tetap diparingi sehat walafiat. Sareng-sareng nggih. Marhaban sahru Ramadan, marhaban syahru sa'ada, marhaban syahrul ibadah, marhaban khaira khalqillah, salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habib. Syahrul siyami Ramadan, syahrul siyami Ramadan, syahrul sawabi, syahrul sawabi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habib. Ya ayyuhal muslimun sallu bini fil layliha tubu ilallahil adim syahrul siyami Ramadan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habib. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana syahrul siyami Ramadan. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habib. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan takunu li kulli usrin yusra wa li kulli hammin farajan wa li kulli syaqamin shifaan wa li kulli da'in dawaan wa li kulli maradin sihatan wa li kulli faqirin ghaniyan wa ala ali wa sahbi ajma'in. Allahumma habbi ilaina al-iman wa zin fi qulubina wa karih kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasidina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna li Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa sallim minna mutaqabbalan innaka la kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, sedaya ingkang ngaji diparingi ilmu manfaat barokah, sedaya keangelan diparingi gampang, sedaya kerupekan diparingi jembar, sedaya tanggungan diparingi beres, sedaya utang piutang diparingi lunas, sedaya masalah diparingi tuntas. Ingkang dereng sae dados sae, ingkang dereng ibadah purun ibadah, ingkang dereng ngaji purun ngaji, ingkang dereng salat purun salat, ingkang dereng rukun diparingi rukun. Ya Allah, mugi-mugi kita diparingi tetap iman Islam, mugi-mugi saged menjalankan ibadah Ramadan kelawan sempurna. Mugi-mugi kita sedaya selamat dunia akhirat. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrari aziz wa ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wonten lepat kula nyuwun agunge pangapunten, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.